Bapak Lapa jebul tresnamu mung lemes ora ngira beber pisan aku wegah kuwi ya ngono kuwi lho males males nenonun jebul sliramu citra ing janji mbok iya ngru mangsan nalikane tak beni sapa iya barang saiki mukti aku gak kuwi ngono kuwi lho Mbak Yu terus aja ayo kene Mbak Yu Ampun dipoyoki Pak mungkin tak malah kepleset. Iki tak punggel iki. Dipunggel mawon. Ora liwat andum tresna wangsowangan. Ton. Ayo Dik Tias. Boten. Karo Dik Ayu sing nerusne. Langgame napa tanda mata nggih? Tanda mata. Tondo mata. Bahwa Mbak Sarno pripun niki keterangan niki. Ya. Matur suwun. Diketawangane, Cok. Sugeng rawuh pepundhen kula Bapak Hadi Sutekno sekalian rombongan sugeng rawuh
dangdut cak. Yo Izin. aku bakal ketemu. Bayu